Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja mung kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku. Sing arep perang sapa? Aku sih. Kowe aku ki nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing anu Gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya. Dum dhewe-dhewe. Wani karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Tak canda tak glitho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Mikir kok gak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Iya. Sikat, Tru. Iya. Blegek kekugek sak dunita mel kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon lah kok kerawuhan priyagung mboten pangling menika pepunden kula para Pandhawa Den sinuwun Kuntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewa ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng Den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemwalan sewiji apa. Aku ngaturake basa aku katura. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nek kula sedewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat maripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendara ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Nyaya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa. Pangestu Tampanana. Kula pundi nggo jimat maripe. Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa. Pangestu Tampanana Nala Gareng. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datraya Prada utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya Nala Gareng ku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Iya Petruk ndak tampa. Iya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara Kulasedewa bekti kula. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Iya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak prataku ning Karang Kadempel.
Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanono. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanono. Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjung. Iya ya Bagong ndak tampa. Ya Panagawan Bagong tak tampa. Panagawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Kula pundhi nggo jimat paripek dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar, lelabuhan apa sing pun kula lakoni, Den? Keparing abdi pun Badranaya cumadung dawuh, Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kadron penampa Kakang Nayantaka sayektine praptaning Kunta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wondene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa lho, Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babagan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang kumandhanging Kyai Semar nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Kuntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang Kunta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring mewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu Punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka legegek sadulita mel mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lantiping panggrahita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sak mestinipun. Mula Ndara jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa menawi mboten ginakaken paningal batos badhe nungsang kuyang numbuk bentus lampahipun. Iya Kyai Semar
Sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar nedyambabar bangun jiwa mau sayektine kepiye. Niki mung rasa prihatin kula Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya Kyai Semar ning nuwun sewu beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitagara langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden negari Ngamarta sakmenika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho Den. Negari Ngamarta sing biyen niku negara ingkang panjang kunjung pasir pawukir Lojinawi gemah ripah karta tata Raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh. Pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah. Kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga mangsa-angsa lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kyai Semar yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kyai dening atase ming sak Kyai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur Den. Wong niku apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput, apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun ngatekaken para kawula niki dadi prakandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun Ndara. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka loro, pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana dendha. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana dendha. Iya. Angka 3, pambeganing ratu. Sipating ratu kedah saged hamong, hamot, hamengku sarta hamangkat. Angka 3, kelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa leksana animpuna ing ngaguna amumpuni ing kautaman. Angka 5, kekasih ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6, patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7, gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8, junjunganing ratu mulih sageta jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika
pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran mengkono Kyai sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake kula kinten sampeyan tetep dadi junjungane wong sak praja Ngamarta ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Garata ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh Nalindra mangsisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula nek pun tetel kapercayaning para kawula nuwun sewu lho Den nuwun sewu ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula iya Kyai Semar aku ngrumangsani nggih syukur nek pun ngrumangsani kanthi cara mekaten monggo sak menika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabeya sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa niku sing luwih wigati rasaning kawula mangcaketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki mang raketi utawa mang dudul penggalih para kawula nek kawula rumangsa dicaketi atine niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Ngamarta niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong iso Ndara saged pendak-pendak sampeyan paring brana picis pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek nek bandane entek sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani ngoten nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel paling ora kudu totoh rasa totoh bondo totoh raga lan sak piturute aja seneng mutangke budi aku labuh karo si A aku labuh karo si kae sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas mboten sanduwe pamrih napa-napa rungokke terus kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya rek wah bapak ki nek metu petake ya ora kaya Semar mula bapak ki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya ngejawantah lah iya aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temameng ning ati tenan ya kok ora piye to awe Semar omong ngene ora tau percaya to aku kowe meneng wae ndak kok ngisra nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun ya meng aku gumen ya Tru gumen apa Ndara-ndara Pandhawa kok ya do meneng kabeh dingendikani bapak omong rena-rena Ndara Puntadewa ya ndungklu Ndara Werkudara ya Ndara Werkudara kok gek turu ora kok merem mripate aku ora merem caidan syukur kowe krungu wong ora ketake kaya ketap-ketipmu nek ngantuk barang ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk Ndara Nekulasedewa ya kendelan wah jan ayo iki bapak ndek niat apa to bangun jiwane sapa bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane ora tentrem ora ayem lho
Kowe ngerti to sok maca Quran perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ha iya. Ya ming nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek ming Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brong dhewe wis coba. Mbok ya nganggo kompak, jeneng Panakawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku, kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat-syaratane paringa pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat-srana. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat-syaratane paringa pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat-srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sak negara Ngamarta. Semar Badranaya. Damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika ora mboten mangling Penembahan Durna ing Saka Lima. Penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk Penembahan. Kondhok lekuduk suwaru gembol Semorante wela. Ya Semar ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar. Nggih kula pundhingga jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Bapa Penembahan Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penembahan. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penembahan. Oh inggih nggih. Kula tampi malah kaget raos sing manehipun ing Bapa ing Saka Lima dene panjenenganipun Nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penembahan. Oh inggih syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak Tampanana ya nang ya lik ya ngger. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penembahan bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penembahan. Tak tampa pangestune bapakmu Saka Lima Tampanana ya Janaka. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priagung, ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa durung nganti rampung li padha rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penembahan. Oh,
Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Rakyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Bekti kula katur penemban. Oh Petruk tak tampa pangestuku tampan ana ya apa kawan. Kula pun dinggo jimat. Rakyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya iya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Gong ngaturke bekti ora karo sapa Begawan Durna rawuh ngono lho aku ora kanthi kanyono-nyono kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Begawan Durna Ndeng Durna ya Bagong pangestuku tampan ana Bagong kula pundi nggo jimat paripe sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni wah Rekyana Pati Sengkuni bekti kula kunjung Rekyana. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekesakaken anggenipun sami lenggah. Oh iya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Kopi 7.000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Gulane ya tuku padake. Nek purun pahit, ireng purun pahit ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sawenake dhewe ra ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Meremban? Aja kaget, aku mrapta ning Karakadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya ngene. Sejatine aku prapta ning Karakadempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ing Sebenata mbok bakul sinambiwara pawarta binandhunging Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara Kungastina ya pirsa. Nala Gareng kok kowe kandha-kandha tangga teparo mboten niku Petruk kowe tangga teparo tok kandhani kok piye kok nganti tekan dindi mboten Pak kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa Bagong apa kowe kandha sapa-sapa ora Pak mbok sumpah mengratan gedhe tak nai plakat gedhe banget Semar arep mbangun jiwa membutuhkan dana secepatnya ngono ya Tru Bagong pancen cah ngeyel tenan ya. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang. Anjir arep nampani. Aku. Oh, tok nggo apa? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok preso? Loh, Semar kowe wong kondang. Arep apa kowe derajate ngaceplik? Arep apa kowe wong loro saudan telu saurupan? Kowe iki mung kono kawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Neng saben-saben kowe duwe gawe jagat iki persasat nganti berbegen marang ngumandangi Semar Badranaya. Nggih. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang, mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karakadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karakadempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar. Kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karakadempel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karakadempel iki, ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah
supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niku ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Napa to sababe? Kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula bangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika kebawa keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donorawuh meniki kalian Prakanapati Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya, kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to pi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeke Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dinguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah wewarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Lah niku sing ditutuh ya gurune. Piye le mulang muruk karo murite. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengkeh usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula ming ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku sanes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten. Mula nek Begawan Donorawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged. Mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten isa pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Donorawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak rampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyin, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang pangajaping tawang
susah angin ngendi gone lole semua rantai dola ya kok dadi tekan semono nggonmu Guneman Semar yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina elinga Semar Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga lah kok dadi kowe ban cindhe ban siladan yen Pandhawa mbok ban cindhe yen Kurawa mbok ban siladan ing atase aku apik-apik sowan ning Karang Kadempel mboyong marang kowe diutus dening anak Prabu Duryudana ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire Begawan Durna nyerekake atining Begawan Durna mangke riyen kula nyerekke nggon apa kula omong niku kanggo kula tata aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono lho kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung sing iseni Begawan Durna tak iseni ngelmu sing apik-apik terus kowe kandha karo Begawan Durna kowe matur karo aku sing gawe Begawan Durna sing dandani ya kudu Begawan Durna yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel coba aku tak takon karo kowe apa kaya ngono ora nyerek-nyerekke ati nuwun sewu sampeyan iku pendhita kok isih gampang kebranang penggali to sampeyan iku pendhita kok isih gampang nesu monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan niku wateking Brahmana nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke mboten sang nganggo kethu sampeyan ngangge caping mawon sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine gampang murup penggali nuwun sewu Ndara nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur Kurawa pambegane angkara murka Kurawa niku sawijining wong sing wis ora iso didandani lah pripun lah wong gurune wewatake kaya ngono napa meneh Kurawane kowe aja wangku gawe ngawur sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna sinten nek dudu sampeyan iki sing nang mburiku iki sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca lho wong kula ya ora ngopo-ngopo ben wong loro Dik Pate mungkin tak kula ora masa kijenan ora dikanca kaya niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki dudu aku satu aja kalah karo Begawan Durna nuwun sewu punta sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung mboten sakakean pangandikan saniki sampeyan gelem kundur napa mboten mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel kula ora gelem bali kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel lho nek ngono pancen niat ora gelem tak boyong ning negara Ngastina mongko Semar ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ayam wonten negari Ngastina ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong kelawan kowe luwung kowe bakal laruda parimeksa lah tak tenan to kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung aku ora ngerti karo anak-anak kuwase kowe gelem mangkat apa ora yen kowe ora gelem mangkat ora meng kowe sing tak katutke dosane ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku terus nesu ora kowe ora Bagong kuwi sing biasane kena sura Gong Dian Gong ngapa Durna teko ngapa Durna omong karo bapak omong piye bapak arep diboyong ning negara Ngastina terus bapak emoh
Oh goblok kok Semar iki. Lho. Aku seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ah ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak neluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta, jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejak karo bapak Semar, mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak mau dasare ngopo sih? Bapak kepengin rampoke pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak rudha paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Aja ming kowe ning kawula sak Karang Kadempel tak katutke. Maksude karo kawula Karang Kadempel ora diboyong kabeh. Ora. Kawula sak Karang Kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah iki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Ku nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho kuwi? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Heeh, war takon apa? Sampeyan mau ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampean milani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi utah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi utah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, seduma bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa. Nyemelangi enak dewa. Mun nek medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean.
Nek sampean ajeng boyong Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf terpaksa kula wani karo sapa wae yen ngono kowe wani karo Begawan Durna lho ameng kowe kok dur aku kowe sumbar muni yen ngono kowe wani karo Begawan Durna rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu rumangsane iki tengike ra jamak-jamak keleke sabune garing barang ora dibilasi ana banyune entek lagi sabunane mulai yang mencur tak anduki piye to le wis meneng apa lho nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna ngepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan janji. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggo Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nek mungsuh Begawan Durna ngendi papane wong nenter kanthi dayan. Wah, panas maning jajaran swertane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi karo cak mati Begawan Durna musuh Bagong luwung ora urip nang alam padang. Oi! Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Kurawa Kudara kok dunake kancane itu ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Oh iya lali. Nggih pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka ora tak basane. Kae sapa-sapa pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah musuh Kurawa. Aja musuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Ha kowe ya komandan kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane Kayugung susuhe angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyuwun ngapunten esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula.
Oh, cerewet banget ya. Gak idune muncrat-muncrat. Neng rayu sondol nganggo. Niki mbiyen kulino bal-balan soalnya jadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki murid Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe klorak-klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maksudsu wale maksud lu yen pancen garwane karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke gong sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara ngerti kaya ngono ta blusuk nang kaleng biyen dak cilik sing ngomong sapa mbok mikir sampean niku cilik tak totke nang ndi dolan nang ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sok apa jenenge to ora ngerti sarep omong ke apa jenenge ala apa jenenge sprinter kuwi Vespa apa jenenge fakta dan kabulasi nyetrum biasmu iki kok kabulasi nggo montor kok kabulasi wis ngono wae pikiran nek dikira omongane Bagong salah Bagong non aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong iki piye mbok ngene iki Bagong aku suwunke pangapura Bagong ayo derekno aku tuku sikat gigi wis tau dijak kok wis aku perlu Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang ora tau nesu mung blonjo anggere ana Indomaret mandeg sing ngrasake jundi Bagong tak icipi sik niki terus dibandemke aku wis tok cokot nggih mun ngapunten kula kepeksa ngonten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun iya Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara nggih ana tetembungan bathuk bolo isi madu ya mung Panakawan Bagong ingkang satemene wis bisa narbuka penggaling siadi mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener wah ya wis Werkudara apa njaluka ngapura karo Bagong kowe salah kae wong tuwa kae sing ngomong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat Bagong apa wah iki arep aleman iki ngene aleman terus men gagar otak aku entuk masak sithik kowe iki mangsaku kok Ndara Werkudara iki le nimbali tenanan Bagong wis alus ngono ngopo arep tak gawe angel kok ya men ha ngono ya sak penake dhewe Bagong jarine mbarep kakangku kowe bathuk bolo isi madu Bagong aku kleru aku njaluk ngapura ora dibaleni ora ngono kuwi apa-apa kok njur anggere wani Durna Ardiwangi Durna Ardiwangi Durna iki anggepe apamu iya ngene nganggo pikiran ora waton nesu
ora kewaton sampinake dhewe apa-apa ki dipetung aku omong ngene iki tuna badine piye aku omong ngene tuna badine piye ngono kuwi ora njur dumeng kegongke aku satriya digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe setan ora basa aku ora basa to ora wah ora krasa ngapunten nggih Den nggih wonten niku pokoke intine wonten niku ya tiba sepadha-padha ya aku kelingan kowe biyen sok momong aku ora mengsok sasat pendak dina anggere rados wis didodhok lawange jeng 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 Bagong terke nang kono ora sarungan tok ya tak tutke to sampean jaman kelingan boten jaman teng kebon nika dolan nang tengah alas nang kebon Bagong iki ana jangkrik dikedhuk bareng kula kedhuk terus yo matur nuwun terus mangke nggih to setan wong tuwa kok ngeduk lemah bareng wis jeglong terus minggu wis tau kok wis mangkel tenan aku asem kok akhirnya lagi ngeduki padase atos banget juluk-juluk bareng jero iki terus dhek mekangkang ae matur nuwun oh nakal ora jamak-jamak lho ngapura kelingan ta kelingan asem tak eling-eling seprene iya wonten niku labuhan kula iya Bagong nun aku njaluk ngapura nggih mboten dados menapa iya no memori ora karo Ndara Janaka kok hah ana memori ora karo Ndara Janaka ora kae ra senengane roman to kula rak bingung wong bar garing apik-apik kok jare kula kemproh jebul gejlike dibuka Bagong wonge keplok-keplok saka dhuwur lek kemekelen kok takut ora ngaten mawon Gus iya piye kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik iya kula njaluk karo sampean apa Bagong Kurawa disingkirke wah Werkudara aja selak yo aku sing nyingkirke Kurawa Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih Den iya Bagong aja kuwatir ning kowe aja meneng wae kowe ya temandang oh siap Pak oke Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem nggih Pak wis tak dawuh nggih Pak wis tak dawuh mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi yo aja kuwatir iya yo aja kuwatir nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel iya Kyai Semar sak banjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng tasih wonten ingkang kula arep-arep sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa margi menika tasih turas Mandura menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa ya ya to Semar yen to pancen mengko aku mung kari manut Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Balewisma sak pejagung catur netra kalih kula iya ya tak dherekake Kyai Semar Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel yo Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku ya ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku Petruk Gareng Bagong Katenteman Karang Kadempel reksanen nggih Pak wis tak dawuh nggih men ngestakaken dawuh purna gatining pananggilan sanadasa kundur kedaton jeluk saking dampar kundur kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Purban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacara ing Prabon
kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane. Ngagelah kaya ndo mentang kaya gendhewa ora sopan karo piyayi. Petruk sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku meh melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar Puranyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa ta? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja mung kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh kon ngrubut Petruk. Lho kok aku sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki menantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya. Tum dhewe-dhewe. Wani karo kamu apamu sing tak wedeni leno pangendamu tak canda tak glitho ndasmu tinjung akhirat nyawamu minggir kok tandangane. Oke siap lho Tru. Iya kalah awas kowe ora iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Iya sikat Tru. Iya maju mriki nek sampean kepengin kewirangan ora minggat Petruk kantong belum bilani Bagong tak katutke dosane. Mang mriki kula mboten wedi kali sampeyan.